Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak wonten ing wekdal menika pasinaon basa Jawi kita badhe nyinau unggah-ungguh basa Jawa. Sadaringipun anak-anak kedah mangertosi tujuan pembelajaran. Ingkang sepisan, anak-anak dapat menjelaskan unggah-ungguh bahasa dalam bahasa Jawa, lan anak-anak dapat menyusun kalimat sesuai unggah-ungguh bahasa Jawa dalam kehidupan sehari-hari. Menika pengertian unggah-ungguh basa Jawa. Unggah-ungguh utawa undha-usuk ing basa ya iku paugeran basa miturut urut-urutane tatakrama anggone nggunakake basa Jawa. Wong kang ngecakake unggah-ungguh nalika srawung karo wong liya kudu nggatekke sing jenenge tatakrama, bisa awujud solah bawa lan tindak tanduk. Salajengipun, bab kang kudu digatekke nalika micara karo wong liya, bab yang harus diperhatikan saat sedang berbicara dengan orang lain, kuwi eneng enem. Sing sepisan, sapa sing micara? Salajengipun, sapa kang diajak guneman? Apa kang diomongke? Wektu nalika omongan, papan nalika omongan, lan swasana nalika omong-omongan. Lajeng, unggah-ungguh basa Jawa kuwi bisa diperang, bisa dibagi dadi loro. Ingkang sepisan kuwi jenenge basa ngoko. Lan ingkang nomer kalih wonten basa krama. Lajeng basa ngoko kuwi jenise eneng loro, ngoko lugu karo ngoko alus. Lajeng basa krama jenise eneng loro, krama lugu karo krama inggil. Menika basa ngoko. Basa ngoko mau dibagi dadi loro, eneng jenenge ngoko lugu karo ngoko alus. Sakniki ngoko lugu kuwi digunakake kanggo guneman antarane tiyang sepuh marang wong enom, karo kanca sepantaran utawa pimpinan karo bawahane. Titikane utawa ciri-cirine basa ngoko lugu kuwi yaiku nggunakake tembung ngoko kabeh ing sajroning ukara. Dadi tembung kang digunakake ing ukarane kuwi kabeh arupa tembung ngoko. Tuladha utawa contone guneman antarane kanca sapantaran kayata ing ngisor iki. Nah, iki iso diwaca ya anak-anak. Guneman antarane Bambang karo Joko, iki kalebu ing basa ngoko. Lajeng wonten basa ngoko alus. Ngoko alus kuwi digunakake kanggo guneman antarane wong kang wis akrab nanging ijih nduweni rasa hormat. Contone antarane kanca sekolah, antarane kanca dolan lan kanca nyambut gawe. Titikane basa ngoko alus kuwi ana sebagian tembung krama kang digunakake ing sajroning ukara. Tuladhane kuwi guneman antarane ibu-ibu PKK. Kayata contone iki antarane Bu Endang karo Bu Sari. Bu Endang ngendika, "Panjenengan sida tindak Jakarta dina apa, Bu?" Nah, panjenengan karo tindak kuwi kalebu tembung krama kang digunakake ing tengah-tengahe tembung ngoko. Mulane disebut ngoko alus. Lajeng Bu Sari menika mangsuli, "Aku sidane dina Rebo, Bu." Lah panjenengan sida tindak Semarang ora? Nah, Bu Sari ugi ngginakake panjenengan karo tindak. Nah, tembung panjenengan saha tindak menika kalebu ing tembung ngoko alus. Lajeng wonten basa krama. Basa krama kuwi dibagi loro, krama lugu karo krama alus. Krama lugu digunakake kanggo guneman antarane sesama kanca ananging durung akrab, tiyang sepuh karo wong enom, lan antarane wong kang duwé kalenggahan utawa kedudukan. Ciri-cirine basa krama lugu kuwi nggunakake tembung krama kang dipuncekak utawa disingkat. Lan saperangan utawi sebagian nggunakake tembung ngoko. Contone
guneman antarane Pak Lurah karo Ketua Karang Taruna. Pak Lurah ngendika, "Mas, wingi jenengan kok ora mangkat rapat ki ngopo?" Nah, Pak Lurah nggunakake tembung jenengan. Jenengan kuwi singkatan saka panjenengan. Dadine disebut basa krama lugu mergane ana tembung kang dicekak utawi disingkat. Lajeng ketua rapat mangsuli, "Kula mboten kesah rapat amargi sakit." Nah, kesah kuwi kelebu ing tembung krama. Mergane kesah kuwi krama saka lunga. Dadine ana campuran antarane tembung krama lugu karo ngoko. Salajengipun eneng jenenge basa krama inggil. Kuwi digunakake kanggo guneman antarane wong kang durung kenal, wong enom marang tiyang sepuh, lan marang wong kang duwe kalenggahan utawa kudu dihormati. Titikane utawa ciri-cirine basa krama inggil kuwi kabeh tembung ing ukarane nggunakake basa krama. Contone guneman antarane putra, antarane anak dhateng wong tuane. Anake ngomong, "Pak, menapa panjenengan sampun dhahar? Menawi dereng, monggo dhahar sesarengan." Nah, iki kabeh tembunge kang digunakake wonten ing anak iki kuwi tembung krama. Dadine disebut basa krama inggil mergane kabeh tembunge nggunakake basa krama. Bapake mangsuli, bapake jawab, "Wis kok Le, aku mau wis mangan." Nah, bapake mangsuli nganggo basa ngoko lugu mergane bapak kuwi luwih sepuh, langkung sepuh tinimbang anake. Dadi bapake rapopo nek nggunakake ngoko lugu. Nah, iki eneng latihan kanggo anak-anak. Coba dijawab. Ning kene eneng 4 pertanyaan. Dijawab wonten ing buku tulise kiambak-kiambak, lajeng mangke dipun kirim dhateng Bulani nggih. Sampun cekap nggih pasinaon dinten menika. Anak-anak sampun mangertosi unggah-ungguh basa Jawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.